Syekh Ibnu Athaillah dawuh in arata ayyakuna laka irrun la yafna fala tasta'izanna bi'izzin yafna. Jika engkau menginginkan kemuliaan abadi, maka jangan membanggakan kemuliaan yang fana. Artose, jika kita menghendaki kemuliaan akhirat sing rupane swarga, maka dengan cara jangan berbangga diri dengan kemuliaan di dunia. Jika engkau menginginkan kemuliaan yang tak akan pudar dan abadi selamanya, maka jangan mencintai dan bersandar kepada kemuliaan yang fana, yaitu dunia. Jadi ngeten. Berapa kali ngepir niki kula sering bahas masalah apa niku? Kiai tapi sugih ngoten nggih. Kiai tapi sugih. Niku ngeten. Napa perbedaan sugih kiai kali sugih artis iki jane iso bedake mboten. Kok sugih crazy rich ini saged bedake mboten jenengan. Nah. Jadi ngeten nggih. Kula nyawang dhewe. Apa le ngarani? Nek jenengan ningali kekayaan dari crazy rich nika, iku semua aspek hidupnya iki larang kabeh. Semua apa? Aspek hidupnya itu mahal semua. Anda melihat crazy rich seko mobil, seko motor, jam tangan, klambi, omah, kamar, perabotan kabeh iku mewah kabeh. Artine kabeh aspek dunianya digawe sing larang kabeh. Tapi nyun ngapunten nggih, jenengan ningali kiai-kiai. Pak Kiai niku jane iki ora tidak seperti yang Anda bayangkan. Kathah nggih kathah kiai kendaraane apik. Ning mungkin menung kendaraane tok ning HP-ne tulit-tulit yo. Jadi yo intine ngeten lah. Wong niku yo butuh sing jenengane self reward nggih utawa flexing, tapi nek flexinge kiai iki yo flexinge seorang ulama paling di bidang tertentu. Karena apa? Karena kebutuhan. Ya apa kebutuhane? Mobil sing kepenak, mergo ngajine ado-ado. Ngajine apa? Ado-ado. Utawa kadang kiai remene sing tertentu apa? Motor. Ana kiai ora peduli mobil, tapi tuku tanah nandi-nandi. Nek di rezeki oke. Ana kiai ra butuh tanah, ra butuh mobil. Senengane apa? Dolanan ake. Ya pokoknya duwe healing dhewe-dhewe kiai nek ra hobi yo stres kok aneh. Ning kula nyawang, misalnya yang ngapura jenengan ningali bapak. Wah, pas ngomong delok ngene iki tak te kamare bapak niku lho. Nek karo kamare Raffi Ahmad yo adohe pol. Oh, kamare bapak niku nek cara kula singup, wis ora kula ora kerasan nek kamare bapak. Piye? Ora ana jendolane blas kok kamare bapak niku. Lah niku. Jadi kebiare jaba misalnya kados bapak ngendika aku iki nek gawe omah ngene iki uang tamu ini gede, itu rata-rata kanggo tamu. Jadi nek dukur ruang tamu karo sing wilayah sing di omah jembar ruang tamu ini. Jadi bangun semene iki kanggo ruang tamu. Kiai nek kagungan arta kathah iki pondok niki rata-rata artane bapak. Jadi bahasanya ngeten lho, lihatlah seberapa kok ekone dhuwur banget kok iki. Ekone dhuwur kok. Koyo ning jero banyu aku ngomong. Jadi seberapa seorang ulama atau seorang suri teladan dia membelanjakan hartanya. Membelanjakan apa? Hartanya. Ternyata asline ake-ake itu untuk sesuatu yang bukan untuk dirinya, kanggo mulyake tamu, kanggo bangun pondok. Yo siji loro mungkin ketok larang kanggo hobi. Mergo yo butuh apa? Healing barang kuwi. Nah misalnya ngeten, wonten istilah hidup sederhana. Lo tak takon nek cara jenengan hidup sederhana iki piye? Nah? Niki rada bias nggih ya, jenengan kudu ngerti nggih. Kata-kata hidup sederhana iki bias. Misale nek jenengan duwe duit misale 100 juta. Terus jenengan dengan uang 100 juta jane iso ge tuku nek cara motor apa Royal Enfield misalnya. Wonten sing ngerti Royal Enfield? Kok ngerti ini apa wis ngerti ya?
Wis ngene wae, sing cetok X-Max nggih. Ngerti po Ninja Matak nggih. Rego 50 tekan 60 juta. Dengan uang 100 juta jenengan iso tuku X-Max po Ninja dengan 50-60 juta. Ijeh murah 40 juta. Ning jenengan milih tuku apa sing murah? Honda Genio. Honda Genio ki anyare piro? Pak Robi piro? Oke, anu ding kan Yamaha ding lah. Nek apa jane Vino pinten lah Vino? 4 mosok 14 juta itu anyar. Pinten? 24 juta. Vino. Gitu, hasil yang murah apa misalnya? Ini Yamaha. Ini Honda kan? Apa? Mio M3 rego piro? 19 juta. Debit 100 juta. Orang gitu X-Max, orang gitu Ninja, nih gitu Mio M3. Dianggap sederhana betul. Mergo apa? Kuat tuku sing luwih larang kok milih sing murah. Ha saiki nek ana wong duwe duit 10 M. 10 miliar. Tuku mobil sing regane 10% sak miliar entuk Alphard. Duweke sederhana apa ora? Nek hitung-hitungan persen, ini wis sederhana, kok padha-padha 10%. Nek sampean tak mesti ra trimo to. Pokoke sederhana iki ya kaya nasib ngono iki to. Lah kuwi. Iki rasa seru-seru kan iki, apa kalau meneh. Wong-wonge ya wis sithik kok. Apa semester mawon? Meten iki. Dadi jenengan maknane sederhana lah bingung to iki. Ana sing kono sederhana iki ya kuwi dhewe oke. Ini kue ini belanja iki meng sakmono. Lah, tapi ana wong sing ora trimo, pokoke ya sederhana iki ya nek ora padha aku ora sederhana. Sederhana iki nasibe koyo aku ngene iki ya lho to nggih. Nah niku. Dadi jenengan kudu menilai secara adil. Nek secara adil ya dengan presentase. Secara adil dengan presentase. Orang nganggo apa nek jenengan ngukur kabeh wong kaya kudu kaya sampean iku jenenge nganggo hawa nafsu mergo sampean ra seneng tersaingi. Ra seneng tersaingi. Nah, terus dadi ngeten. Dipun ngendikaken teng mriki wau apa nek kepengin mulya akhirate kula jenengan aja bangga karo mulya dunyane. Aja bangga karo mulya dunyane. Angel mboten iki angel. Ngelakoni ngeten iki angel. Soale donya niku ketok realistis banget. Jenengan nek pas ngimpi gek seneng-senenge, jenengan kok pas ngimpi, wah teng jero ngimpi kasunyatane mungkin jenengan doyak-oyak mindring, jenengan saiki mungkin kena PHK, jenengan mungkin arep nandi-nandi wegah karo parkir umpama. Maaf ya Pak Santo, umpama. Liburan iki biasanya dilarangke ngono gitu. Upama ning jero ngimpi jenengan ki duwite kaya-kaya ngetuk. Ning jero ngimpi jenengan iku tumpakane sing larang-larang, omahe mobrok-mobrok. Kaya ngono kira-kira selak pengen tangi apa ora? Selak pengen tangi mboten? Selak pengen tangi. Ayo monggo muga-muga usul khotimah ngono wae sampeyan. Lah niku kaya dene kula jenengan pas ngadep ning alam donya sing nyata. Tangi apa? Lapisan kedua. Kula jenengan pas ning ngimpi ora ngerti nek iki ngimpi. Baru setelah bangun dari tidur kita tahu bahwa ini ternyata mimpi. Ya ora beda nek cara diungguhke dhewe sakniki kaya-kaya ki nyata, padahal isine ana tangi sing sepisan meneh, tangi mergo lebar mati. Tangi lebar mati. Lah, karena kita tidak tahu kahanan besok ketika kita bangun, sebagaimana kita lupa bahwa ketika kita bermimpi, bahwa kita akan bangun lagi dengan keadaan yang berbeda dari alam mimpi, mula jenengan saiki arep ora cinta dunia ya angel. Arep ora cinta dunia ya napa? Angel. Karena ketok banget nyotone. Ketok banget nyotone. Tapi mboten masalah, ngeten lho. Kula tinggal ngedem pikir niku ajeng nyemangati jenengan nggih. Nyemangati apa? Siji, bahwa dadi wong sugih iku ora dosa, ming cobane gedhe.
Coba niki ora coba sabar, tapi coba syukur. Nablukum bisyarri wal khair. Allah itu menguji hambanya dengan kebaikan atau dengan keburukan. Jadi sampean sing melarat atau sampean sing sedih, berarti sampean diuji dengan keburukan. Tapi sampean sing seneng, sampean sing rumangsa gagah, sampean sing diteturah-turah, sampean sing kementus, nah itu berarti coba khairun, coba sing nikmat. Lah nek dicoba nikmat kudune iki apa bersyukur. Kula jenengan kudu ngakake bersyukur. Nah, kula kepengin kanca-kanca ngepir kudu niat dadi wong sugih. Amin Allahumma. Siap ora? Ning alon-alon kowe ya sugih aja cepet-cepet ya. Nek kecepetan kok ndak malah rungkat. Wong Gusti Allah niku ngendika nggih. Gusti Allah niku ngendika. Tak wacake lah ben anu. Soale kula iki rada urung tek apalanane. Jadi ini rametku piye iki. Nggon ceretan ki aku golek kok males aku. Nggih, intine ngeten lah. Wonten surat nggene ayat nggene Al-Qur'an itu ngeten. Lau yaksyudullaha rizqan li ibadihi. Fabagau fil ardi. Betul Pak ngoten niku lah. Nek Gusti Allah jembarke rezeki marang kawulane. Fabagau moko bakar berlebihan dene fil ardi ing dalem dunya. Jadi wonten jaminan saking Gusti Allah, wonten firman saking Gusti Allah, nek sampeyan tak jembarke rezekine beberapa saka sampeyan iku malah berpaling saka Gusti Allah, sampeyan malah minggat saka Gusti Allah. Jadi ana kalane carane Gusti Allah njaga iman panjenengan iku ora digawe sugih-sugih. Alhamdulillah. Jadi piye rembuge iki kok malah lajeng ngaten nggih. Teng mriki Mbah Saudara jelaskan meneh jika engkau membangga-banggakan dunia, bersandar kepada selainnya atau mencintai selainnya, maka kebahagiaanmu itu tidak kekal abadi. Hilanglah sandaranmu, hilanglah kecintaanmu, dan engkau akan bersedih hati atas apa yang sudah kau banggakan. Barang siapa berbahagia karena mempunyai Tuhan dan cinta kepada Allah, maka kebahagiaannya tidak akan rusak. Begitu pula kemuliaan yang ia dapat. Yang dinamakan dunia adalah sesuatu yang melebihi kadar kebutuhan menurut syarak. Jadi orang yang memiliki harta banyak itu beda. Orang yang memiliki harta banyak dan dia mencintai harta itu beda dengan orang yang memiliki harta banyak tapi dia tidak bergantung terhadap harta tersebut. Jadi orang kalane ngeten lho. Sampeyan nak tau nonton tukang bubur naik haji nggih? Pun. Ya kita sak generasi berarti ya. Tapi luwih tuwa. Wonten kalane wong niku kalih Gusti Allah dikucuri rezeki yang luweh turah-turah daripada cara dia mengeluarkan rezeki itu untuk sedekah. Misalnya ngeten. Sampean umpama setiap hari entuk duit 100 juta. Entuk duit 100 juta. Terus kira-kira iso apa ora sampean iki nganu lho, iki ora bahas masalah apa jenengane orang nganggo teknologi lho nggih. Utawa nek nganggo teknologi setiap hari 100 juta itu jenengan sedekahake. Sedekahake. Jenengan duwe wektu ora bendina sedekah 100 juta. Di wektu mboten. Nek sakniki nggo HP, langsung kowe ana rekening masuk
100 juta langsung jarine nonggon TikToknya komentari kirim nonggon Palestina. Langsung tau nggih, kirim nonggon Palestina. Iku nak nonggon Palestina, kamu kok sampai niku yo butuh apa makani utawa sedekah nonggon kiwa tengen. Sanggup boten jenengan bendino bagi dit 50 juta wae. 50 juta wae separone nonggon kiwa tengen. Bendino ki meng nonton amplop, bendino ki meng ngundang itu rene tanggane ki bendino ngantri. Kira-kira luwes ora nek wong carane. Nen? Jadi wonten kalane nek wong niku nek rezekine gedene ra karo-karuan, nasoroke duwite iki yo angel. Makane CSR apa niku? Perusahaan nggih. Iku kan kowe iso njikuk duit seko aku sekian puluh juta ning genahke kowe iki apa programe? Kowe iki proyeke apa? Ora ning waton calcul-calcul lak ngono nggih. Dadi wonten tiyang aku jane seneng sedekah. Aku jane seneng sedekah. Ning aku ki ra ndek wektu bendina aku tampa duit sekian, bendina aku sedekah, aku ki yo nyambut gawe barang. Jadi duwite ya jan turah-turah ning ndikne iki ya apa secara bahasa apa quality time karo keluargane. Mosok bendina sedekah bendina saka esuk tekan sore iki bagi-bagi amplop. Lah kapan le arep healing karo anak bojo? Kan yo tetep kepengin nang Gunung Kidul bareng to. Nek saya aku ora karep kaya. Nah nggih. Kula ki nek pas ngeten iki ngrasake nasibe wong beda-beda iki jan nek liburan kaya kula sing anake jeh TK, nek TK iki jek mending. Soale TK ki ning 2 jam nggih. Jadi hari-hari biasa wae healing karo anak bojo ki tenang. Tapi sampean-sampean sing liburan iki ming wayah-wayah ngene iki gelem ra gelem iki macet-macetan. Gelem ra gelem iki bayar parkir. Kadang saiki ora ming 5.000 nggih, nang 10.000 barang. Kadang pos-posan barang, kadang nonggone tempat apa wisatane le madang daftar menune ora ana regane, ngerti dituthuk karo bakule pernah. Kok sampean malah sing nuthuk. Ya aku kan sok mikir, saiki nek wong-wong sing do nuthuki kok ngono kira-kira iki dosa apa ora ya? Dosa mboten cara jenengan. Mboten ngene iki, apian temen. Jadi ngeten. Prinsip ekonomi kan jare ada supply, ada demand. Jadi nek memang mergo saking ramene barang sing mok apa barang sing mok dol iku dadi angel golek ngundhaki rega iku wajar. Ning nek ngundhaki kok misale mie instan biasane didol 10.000 nanggone napa tinggane wisatawan kan 10.000 wajar nggih. Kok didol 50.000 ngajak gelut nek iki ya cara. Niku nek cara Quran ya mungkin diarani wong sing napa? Wong ingkang musrifun, wong ingkang musrifin, wong sing berlebihan dalam mencari harta. Ya maksudnya kowe ngundhake rega iki ya kudu ana batas wajare. Lah ngono nggih? Kudu ana batas wajare. Lah kula ngrasake oh ya beda-beda di wong. Contoh niku wau sing kula nek pas liburan iki males, aku gah macet-macetan. Aku gak napa macet-macetan. Mergo apa? Kula punya kehidupan yang membuat saya tidak perlu ketika liburan. Aku ki hari-hari biasa healing wae iso, soalnya aku nganggur umpama. Pengangguran sukses umpama ngoten nggih. Ning ana wong sing isone liburan ya mung pas kuwi tok. Isone liburan ya mung pas kuwi tok. Akhire mindset kaya ngeten iki ndadekake hoyo. Apa le ngarani menungso iku beda-beda saka urusan rezeki. Ana sing rezekine harian, ana sing rezekine bulanan, ana sing rezekine tertentukan, ana sing rezekine ora tertentukan. Jadi niki wingi contoh ngeten. Kula sanjang tinggane santri. Jenengan nek kantean duit panik mboten? Panik ya. Lah ternyata ngeten lho nek cara kula nggih. Psikologine wong. Wong niku rumangsa entek duwite niku ana loro. Siji, duwite entek tenan, panik urusan dhewe lho nggih. Nomor loro, suwe ora ana pemasukan.
Jadi ngeten. Niki ceritane ngeten. Ana wong dekne niku 2 bulan sekali tompo duit apa ya? Dia nggak punya penghasilan pasti. Jadi ngeten, dia nggak punya penghasilan pasti, tapi bulan ini dia dapat uang 10 juta. Bulan ini dia dapat uang kira 10 juta. Tapi karena dia bukan pegawai yang bergaji, dia nggak punya penghasilan pasti. Sementara ono wong, ada orang dia gajinya itu 3 juta per bulan. 3 juta per bulan. Dan dia punya penghasilan pasti. Pokoknya tanggal siji itu gaji 3 juta. Nah, orang yang bulan ini dapat 10 juta, terus bulan ngarep kok ora ono job. Jadi ora ono sing ngundang. Iki ya sithik-sithik ngomong ke awakmu dhewe ya. Tapi yo intine wong-wong sing nasibe mungkin kaya kiai lah, jadi jual jasa ngoten nggih. Mbuh kaya tukang AC, mbuh kaya apa meneh ya. Napa? Sound system lah, sound barang kok ngono kuwi terus apa lah. Sing intine iki nek ora ana panggilan yo ora mangan tenan bahasane ngoten to nggih. Ning bulan ini dia dapat 10 juta. Bulan ngarep saka tanggal 1 tekan tanggal pira? 30 kok urung ana wong nyantol. Iku pikirannya pun kacau, padahal dia ini duit 10 juta. Umpama ternyata kok bulan depannya lagi dia dapat 10 juta lagi, tapi bulan yang ning tengah tadi bulan ini 10 juta, bulan ini belas rano tanggapan. Terus dia ini mangan tabungan, tetap ngeluh dia ini. Urung ngono nganu ya, urung ngono sing nyantol ya. Dia nggak punya kepastian. Akhirnya dia ini nyun sewu rada medit. Sementara yang tiap bulan 3 juta, oh jangan nyanda. Pokoknya tak target bendino 1.000. Mergo 3 juta per hari maksimal 100.000. Mudeng betul iki. Ana sing ngrasake nggih? Ana sing ngrasake nggih? Jadi ana wong tenang karena dia gaji bulanan, ana wong padahal cetha welo-welo. Kowe iki nek 10 juta saiki, bulan depan kowe iki paling ora dijatah 5 juta. Bulan iki ngentekke 5 juta, bulan sesuk senajan tanpa tanggapan kowe iso mangan tabungan tersedia 5 juta. Ini tetep bingung. Kok ora ono tanggapan? Kok nyenyet wae to yo? Delok dompet yo oke. Ini kok nyenyet, ngono lho. Betul. Jadi menungsane gadah level panik masing-masing. Sing di jaminan upah rumangsa aman, pokoknya tanggal 1 aman. Tapi sing ra duwe jaminan upah, senajan sedina iki bulan iki entuk 10 juta tetep ketar-ketir. Ana sing ngrasake? Ana sing mantuk. Berarti akeh bolone sebelah. Lah nggih ngoten niku. Dadi teng donya niki iki apa le ngarani piyambak niku banyak sekali terpengaruh kali ilusi. Cara bahasa niki napa? Wang sinawang ngoten nggih. Kayane nyawang kae nikmat. Jan iki padha wae. Asline iki padha wae. Kabeh wong ngrasake mumete dhewe. Nah niku pun niki gambaran bahwa asline kula jenengan niku kula kepengin jenengan niku dadi wong sugih. Muga-muga dadi wong sugih kabeh. Krana apa? Krana wong melarat karo wong sugih niku migunani ndi tak takon. Nah, migunani wong sugih. Wong melarat ming iso yo ora kula ora ngemengke tapi bahasa gampange ming iso nek urut tenaga. Tapi nek wong sugih iso urun bondo. Wong sugih iso ngenehi gawean wong liya. Nek wong sing ora sugih malah golek gawean. Makane kula kepengin jenengan dadi wong sing manfaate luwih gedhe, muga-muga dadi sugih kabeh. Amin Allahumma. Ning yo amine ditambahi yo sugih ning tetep eling Gusti Allah. Amin Allahumma. Nah ngono, aja dadi wong medhit ngono ya. Aja dadi sugih ning malah medhitil. Pun ini nyun ngapunten kalau tambah sekedhik betul kitab napa fikih nggih tersane kok nek hikam niku apa tasawuf terus kok kayane iki sok mari ngelusi rae. Ilmu bab ati wae ngelusi rae. Dadi kalau tambah sekedhik masalah fikih iki. Kangge biasa kangge napa tawasulan
Wasanillah Syekh Umar Abdul Jabbar Mustafa. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Diperketikaken mal Islamu tawi apa iku sing diaran Islam. Apa itu yang disebut Islam? Dua dinul ladzi ba'atsallahu bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dua utawi agama Islam itu ad-dinu itu agama alladzi ba'atsallahu, agama yang ngutus Allah sapa Gusti Allah bi kelawan iku agama. Allah mengutus terhadap agama ini sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li hidayatin nasi wa sa'adati, untuk menjadi petunjuk an-nasi menungso manusia wa sa'adatihim lan apa iki kebahagiaane menungso. Jadi agama Islam niku agama yang dibawa oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi asline agama Islam itu agama saking awal manusia. Karena Islam niku maknane adalah surrender, taslim, tunduk marang sapa? Tunduk marang Gusti Allah kang akarya jagat. Dan semua nabi saking awal dugi akhir ngajari nyembah sijining pangeran ora ana liyane kejaba Gusti Allah. Lan sing yang memberitahu apa-apa saja yang dikehendaki oleh Allah untuk kita ketika kita hidup di bumi itu adalah para utusane Gusti Allah. Lah, agama itu kanggo napa to? Untuk hidayah atau petunjuk pada manusia. Ranten napa nyen ngapunten? Apa yang ngarani? Ngeten lho, menungso niku nggih, niki flashback. Kayaknya kalau pernah matur iki teng ngepir. Menungso niku tanpa agama dia tidak akan punya standar moral yang pasti. Mergo menungso niku hawa nepsune munggah medun. Pola pikirnya munggah medun. Contoh nggih, negara barat. Ngeten. Amerika atau Eropa, wong wedok sampe tau ning Bali dereng. Sing urung tahu sapa? Kok sial men to nasibmu. Aku jane pengen ning Bali meneh ning bojoku ora oleh ya. Samar ndelok sing kok ngono-ngono kuwi. Nah, ning Bali ki ana apa? Apa? Bule, ana sing muni bule, ana sing muni pura. Alah dan bayangan kuwi ra mungkin rono, bayangan kuwi asline aku ngerti. Jadi ngeten ya, kejadian ini ku orang-orang barat yang kita lihat di Bali nganggo bikini itu sekitar tahun 1960-an bahkan orang barat pun belum berpakaian sevulgar itu. Belum berpakaian apa? Sevulgar itu. Kemudian semakin kesini standar morale orang barat yang digunakan hawa nafsu, saya ciut. Ora beda kali orang-orang perempuan kita di Indonesia. Tahun 2015 wong wedok paling seksi paling ya ming dhuwur dengkul. Saiki sing nang mall-mall ke sing mulai ketok modele mulai oke. Siapa mereka? Pertanyaannya sing do ketok model-modele iki mbah wong wedok sik ya. Iki sapa to? Mereka orang Islam atau bukan? Ya mungkin wonten nggih siji loro wong Islam nggih. Ning mungkin kebanyakan sing ngawali udah wong Islam. Karena apa? Karena agama liya niku nyun ngapunten mboten gadah kitab fikih ngeten iki. Mboten gadah kitab fikih. Nyun sewu. Misalnya nggih, niki pengetahuan kula walau alam asline pripun. Di dalam agama Kristen adanya kan cuma Bible nggih. Ana ora wong Kristen niku duwe kitab selain Bible yang sifatnya mengatur masalah undang-undang orang Kristen.
Mboten nonton. Sangat kula mboten nonton. Tapi kita punya Al-Qur'an. Kita punya Al-Qur'an, tapi kita juga punya fikih. Fikih niki lho, kitab niki. Apa itu fikih? Rangkuman rangkuman hukum-hukum min dalil tafsili. Saking dalil yang terperinci. Jadi Al-Qur'an niku wonten kehendake Gusti Allah. Contoh apa sing halal, apa sing haram. Contoh saka salat wudu. Ning Quran ana ayat apa? Ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila sholati faghsilu wujuhakum ba'ida marafiq wamsahu bi ru'usikum ba'arsul ka'bain. Ayat tentang wudu. Piye carane wudu? Nah, diterangke ning mriki. Mboten mboten. Soalnya apa? Nek jenengan langsung sinau ning Al-Qur'an, jenengan bingung. Faghsilu wujuhakum, basuhlah wajahmu. Wajah ki tekan ngendi? Nek apa semene tok, apa tekan kene entek-entek iki, tekan kuping apa ora, terus semene apa tekan semene. Nah, batas ini ditentukan oleh siapa? Ulama melihat apa? Melihat nabi kita utusannya Gusti Allah nyontokke piye? Oh, ternyata Nabi kita mencontohkan bahwa batas wajah itu sekian. Jadi nek basuh kudu tekan pangkal wajah kene. Betul nggih? Apa wa idiyakum lan basuhlah tanganmu. Tanganmu ki sing dibasuh tekan ngendi? Ilal marofik tekan siku. Oh, dibasuh tekan siku. Carane basuh piye? Diusap utawa grujoke utawa piye? Nanti ulama sing nerangke. Betul mboten? Lah niku adi wong Islam duwe napa kitab fikih. Langsung nggih. Perempuan tadi mungkin dia agamanya dari agama yang lain. Akhirnya saya wong ini. Makanya saiki akeh wong Indonesia karena berkiblat ke barat, ora berkiblat kepada aturan-aturan dari Allah, saya suwe wong Indonesia yang nganggo bikini. Tahu buka? Sing pun. Mboten. Jadi manusia kalau tidak menggunakan hukum dari Tuhan, agama, bakal munggah medun. Tahun 1980-an lah. 1980-an homoseksual di Amerika. Ini kalau sinau Amerika nggih. Dari video-video YouTube niku. Mereka masih memaklumi homoseksual, masih melarang menganggap jijik homoseksual. Tapi saat ini kaum LGBT semakin merajalela, malah dibiarkan, malah dikasih tempat. Mudeng mboten. Jadi menungso niku tanpa hukum dari sing kagungan jagat niki munggah medun. Terus wonten melih nggih, wonten perdebatan tinggene YouTube niku. Perdebatan wong Islam jenengane Hamzah Zorzis berdebat melawan profesor ATI jenengane Dr. Lawrence Krauss. Dr. Lawrence Krauss ditanya, menurut Anda incest itu bagaimana? Ngerti incest betul? Incest itu hubungan antara ibu dengan anak atau ayah dengan anak perempuan. Apa jawaban dia? Jawaban seorang yang tidak percaya agama apa? Ya kalau mereka tidak saling terpaksa, kemudian tidak ada bahaya biologis, ya silahkan saja. Ngeri lah ngeri terus sampai. Ngeri betul terus sampai. Nah ngoten niku. Ketika manusia kok ora gejengan karo hukume apa? Sing kagungan donya niki menungso ki bakal molah malih ra karuan ngono kuwi. Transgender wong lanang malah dadi wong wedok malah dadi wong lanang. Terus akhirnya saiki ana toilet netral, gender netral, lanang wedok oleh mlebu. Jadi nek wong lanang rumangsa wedok mlebu kene ra apa-apa. Wong wedok rumangsa lanang mlebu kene ra apa-apa. Kan gilani to ngono kuwi. Intine donya iki saya aneh nek ora cekelan apa agamane Gusti Allah.